Tukimiki seperti timbali kalian panitia Miki perlu arara kangge hiburan supaya netega sarto bisa nyaman ayo kadang muda supaya gembira kancane pemuda katos sampun cekak lagu-lagu kula memanawi lepat nyuwun kongeng apa nyapuro para kanca atur pambagya aduh matang para rawuh sedaya matur suwun saged ing rawuhnya ing pagelaran siang punika mugi Allah ingkang maha kuwasa kersa paring widodo atur para putra atur pambagya nyuwun ing bapak ibu sedaya padha bau pikir lan tenaga suwun dumateng pangeran saged natepi kewajiban darah dawuhing Gusti pangeran sampun kasebat ing dalem Al-Qur'an Nabi Muhammad kang tata cutusan kautus dening pangeran
kali. Ayu kintong kintong kowe tansah tak enteni benang lawe apa samo ya ora kowe aku mo. Thank you.
Kecamatan Sejak.